Masalah kenjo, jo. Jane nyapa to jo kowe iki jo? Heh? Nyapa ngono kuwi? Kakak. Kakak apa? Kakak karambol. Jenenge wedak dideleh nang ndi kok ero nang gumunku ki lho. Iki wis bengi le, jam 10 ki lho. Ayo gek turu. Nyapa to masak kayak tuyul ngono kuwi? Jajal, kowe lek tak cul nang petengan nek kaya tuyul, wong padha jingkah deret kabeh. Padha semaput kabeh lek kaya ngono kuwi, ro penampakan tuyul kaya ngono kuwi. Masak lek plolong-plolong. Sampean lek mari tak dusi resik to. Mari tak dusi resik tak keloni to. Nyapa to macak? Sopo sing ngongkon? Kakak. Madu bareng jajal. Kok iso kakak pentung kakak kapok kakak karambol. Kuwi mau nang ndek wedak. Enek. Nandi? Enek. Wis entekno ya, entekno. Sesuk genah tak wedake gamping kowe. Gelem? Gelem ora? Gamping iki apa? Ngerti ora gamping? Heeh, apa jajal? Apa gamping kuwi? Gak ngerti? Kuwi harus sing warmo wedake nang jajal apa sing warmo wedake entekno pisan wedake. Sesuk tak tukune. Wis entekno, Ndang. Oh, alah rupamu malah